Enggak toh. Lah masa njaluk dulang ngono kuwi jiji. Lah ternyata pedet. Ngono kuwi eling kancane apa ora? Nek. Mangan kuwi lho. Serat. Wes. Atang. Oke. Ngawur kok. Serat. Neng. Piye wani apa ora ngene Mbak Sri? Kok neng kok wis ngono ae. Lho. Lah piye to? Iki wis mbok saki lho, Gus, bar nyetel radio. Ndak mie ayam sak mangkok piro to, Lah Dek? iya kuwi lho. Sak mangkok kok. Kalau didakoni Sri ka lho. Anu sepilno hargane Mbak Sri. Mie ayam piro? Ini ngomong anu nih. Oh, anu lho. Juga nang piye kok. Apa iso kuwi kamera? Iki piye? Gak iso. Iso. Iki ngene. Iso. Belakang. Kamera belakang. Iso. Enggak iso. Hah? Belakang. Ning ditok aturan. Kuwi lho. Kuwi kena lho. Iso.